Rembulane kowe iki gandrung apa tinju? Gojok iki gandrung kok ngunggah-ngunggahke pundak iki lho. sing mesra. Nggih. Sing mesra to, Mas. Sumunar dadari suaramu apik. Suaramu apik datenan. Wis, apik. Heeh. Apik. Apik kok njarem. Lintang lintang hange bagi tawang aku sing kecurit ket mau ngadeg jejer rung tau ngene kok kowe munggah le mau ra gelem ngene Rezekine dewe-dewe yo. rezekine dhewe-dhewe Wong urip aja nolak rezeki. rezeki ternyata Elisa selirane rendah. Ayo. Soale wong waras iki wis umum. Ayo. Senengane sing nyentrik. Ayo arang-arang lho nek sindene seneng karo babi hutan ayo. Mbak, sampean pengen tak ngono ora? Kayane anu kayane. Jare Aku tak bayangke. Oh, padha edane. Aku karo kene-kene kok. Iya Lan, oke. Ayo. Wanci ratri wus Ngalah. larut Nembang karo watuk oke watuke. swara angin angidit midit Ya. Terus koyong gegaring gegerit. Gegerit mana kok gegaring? gegeret mana kok gegaring mana kok digaringke karo mbok pangan kok rungon-rungonen Wong kuping bosoke nggo ngrungokke. koyong gegerit mana wong kang nandang wuyung Ya. Jawil jangkute Nan, jawil jangkute Nan. Jawil jangkute kuwi lho kok natane gobloke. Aduh deh. enak dalam mana Pade Enak, Pak De. enak jangkute Elisa kok Enak. acar daden-daden Ayo, tutuke. apa ora kena takon Taman. ke taman loro asmara duh kusuma wilangan songolan kali songone piye ngene songo piye ngene lha iki pikir ceblok tak tole Wah, driji ra genep nek. Ayo. mugi welas mring No. kula Ya. Wah. Ngopo mutah-mutahi ngopo. Yo. Anu langgame Nyidam Sari dening Mbak Elisa Orkarus Alaso. Aku usul itu ora. Apa? Sekali tempo dadali Bagong. Oh iya. Gak partner karo aku. Nggih, heeh. Wis sisan tak genepi dadi aku ngentekne Bagong iso genep 6 lho. Dadi sing mati Bagong nemah ya. Ya aja. Yo ditayupke sing joget Nanda. Ayo Nan kowe joget sik Nan. Goblok ram kok. Dikei vitamin kok lungguh. Ayo karo Mas Garing kono. Dibut loro. Lah aku ora mirsani ya. Mboten kok mirsani. Ayo, ya Mbak.